Ya, Mas. Gede kan. Wedoke kan. Kabeh podo ngene rek. Separu. Separu. Jadi kan ngene separu ae. Ya selamat ki mangan kudu raine dhisik. Ngene. Raine dhisik ya oleh jangkep. Enak ban dhisik. Enak lapo lho nek ngene iku. Ban dhisik oleh adoh. Wes. Lagi jange malah tumbuh gumet. Hei, saya tunggu kenalan situ, nanggung. Diarani tua itu tegas, karena tambah orang tegas. Tenggeri iki setate, Pak. Tenggeri iki.